kobong, Pak. Kayak ricik ya. Panggilan kelo. Ayo, kerja ngerang jati, kerja ngati-ngati. Sir. Adik-adik tidak boleh ditiru ya, adik-adik. Tidak perbolehkan ditiru nih. Nopo nek? Nopo apa? Nah, sak Indonesia sak Amerika karo kabeh. Iya, kurang kobong, betul. Ditupe Mas Fani iki di. Sama Bas. Kok angel men? Gio Pramono. Monggo, enten napa nih, Mas? Kurang kobong. Enak apa nih, Mas? Kobong. Oh, oke. Iki Mas YouTuber, Mas. Monggo sampean rokok enten napa nih? Sampean rokok.
Boten cah ngapusi Mas, enten napa niku? Enten ngopo niki? Enten koran kalih kembang. Sapa ya wong wedok sapa? Lah ini kalau apa? Buatan apa-apa dirogo. Apa sing ngulone, Mbak? Ngawur tekeke. Jarene enek koran karo kembang. Koran karo kembang. Monggo Mas. Waduh. Mas damel syarat. Ngapunten Pak Roni nggih, ngapunten gak kathah. Mas, jumukno dhuwit sing paling cilik dhewe jejer-jejer diantarane. Sakmono kae iki Mas, sing paling cilik dhewe. Wes, lembokno. Iki mau dhuwit piro? Dudono dhuwit piro? Bene kobong. Enggak to, dhuwit piro? Dhuwit pinten iki? 2000. Kabeh ro nggih. Monggo. Iki dhuwit cilik 2000. Monggo Mas Aldo. Tepuk tangan yang rame. Iya. Sing gajah baru tapi Bos kalau Niki uangnya asli niki, Pak Bu. Bukan uang mainan. Asli tanpa rekayasa. Jalan terus, Bos. Ya. No. Wes, ceblok, Bos. Orang cukup aja. Iya. Lah niki enten syarate kaya ngene iki mau. Niki kan mek gur dolanan, mek gur tontonan. Kula nyuwun lare yatim napa yatim piatu. Napa enten nggih? Sing dereng balek. Lare yatim napa yatim piatu. Monggo, Nduk. Bener, Nduk. Sing urung balek. Monggo, Nduk. Gak apa-apa, Nduk. Rino, Nduk. Rino. Nduk, gak apa-apa. Gak apa-apa, Nduk. Iki.